Marwatin kelaman sewu ambalan wanya utawi atua itu aslu kalimatin ana 10 kalimat ayat tasbih hatin 10 pira-pira tasbih lam yas'al orang nyuwun sapa abdin Allah yang Allah sya'ani fiyusim min hawaiti dunia sanggo kebutuhan-kebutuhan dunia wal akhirat lan akhirat ba'da sa'usi doa atau ba'da sa'usi asu kalimat ini ila a'atau kecepu'us bakal paringu ingman sebab Allah ingman su'alah ing penyuhunan ing abdin ing abdin ila a'atau kecepu'aring Allah ing abdin su'alah ing penyuhunan abdin malam dat selagi orang dungo yuwun sopati ikuti hati rahimin kelawan mengkut sedulur tunggal kandung aku maksama no dungo laku duso sopongongi nanti no malam Arafah kelem maca ping sewu 10 kalimat iki 10 pastihan banjur sakwise kelem donga nang kebutuhan nang Allah nyuwun marang nyuwun kebutuhan ning urip donya lan akhirat Allah bakal paring penyuwunan selama selagi orang donga subhanalladzi fis sama'i arsyu subhanalladzi ma suci zat fis sama'i dalam langit ay fi jihadil ulumi tegese ing dalam arah kang luhur arah tebur arah kang luhur luhur ya tebur opo arsyuhu arasi Allah fa'inal arsa mengosok temen yang aras iku faukol kursi sa'nduhuning kursi
Wahua utai kursi ku fokus sama wati indah lumdur di pira-pira langit. Kenek muni kursi yang coba bayang ke kursimu. Mana seluruh yang ape, di seluruh kaya kursi. Aras itu, aras yang, ia sebabnya di mana aras itu. Saya kaki kata pih, kau hati lah yang pih. Bagi, Thumma istawa ala al-ars, Kusti Allah, Banjur, istiwa ala al-ars. Al-istiwa maklum, wasu'alu anhu, as-siwa'u ma'lum bal-kaif majul wa-su'alu anhu bid'ah. Saya takut aras ke piye. Nek soal ketembung istiwa, istiwa ikan semuanya jejek. Nek coro ratu ning menung sorot ning gambar kencono pinawa. Ya mene Gusti Allah kan ora iso dibayangi kaya ngono Gusti Allah lek sak mesti sae pun. Mulut tembung al istiwa. Maknane yas istawa istiwa maksudnya itu maklum. Orang tahu lah istiwa itu apa. Tetapi wal kaif majhul. Dene gambarane piye gak iso dirui. Wa su'alu anhu bid'ah. Nek takon iku bid'ah. Mergo jaman Kanjeng Nabi gak ono sahabat takon aras iku pripun. Istiwa niku pripun praktek e. Kursi yo ngono. Tembung kursi maklum. Balkaf majhul wa su'alu anhu bid'ah. Artinya aras kursi yang sesuai dengan keluhuran yang Allah. Ya rasa dibayangkan lah. Aras itu sanduring kursi, kursi sanduring langit. Subhanalladzi fil ardi mulkuh. Subhanallah. Subhanalladzi wasuci Allah atau zat fil ardi ing dalam bumi opo mulkuhu. Kerajaan yang Allah. Wa kudratuhu lan kuasa ning Allah. Fa inna zuhura mulkihi bagus sak temening pertelaning kraton ning Allah Ta'ala kalih menodok lana kanggu kita iku fil ardi ning bumi. Apa yang bisa kita lihat kerajaan Allah ya di bumi ini. Dan kerajaan yang Allah itu juga meliputi langit, meliputi bulan, matahari, planet. Ini mungkin gambarannya yang kita mau tahu aja. Subhanallah di mau suci Allah dat fil bahrin dalam fil bahri kang iku ing dalam. Dalam langit evi jatuh ing dalam arah luhur luhur arsuhu utawi arasya Allah terus subhanallah maksudnya sabdul adiku ing dalam bumi mulkuhu utawi keratan Allah wa kudra dan kudra ya Allah subhanallah maksudnya Allah atau adat fil bahriku ing dalam laut sabiluhu utawi dalane Allah Allah tikang tu silu bisa neka hati oplos sabdil atau lati al ibadah
ing poro kawula ila jamil jihadi maring sekabian ing pira-pira arah li asfari ma'asihim krono pira-pira sababiyah pira-pira sabab piro-piro pengopo jiwa ning hebat nek jaman biyen dalan untuk aku perdagangan pergi ke negara-negara yang dipisahkan oleh laut iku mayoritas lewat laut. Saya kira ya laut isi darat juga bisa lewat penerbangan juga bisa. Subhanalladzi subhana maksudi azab filhawa iku ing dalam awang-awang opo rauhu angine Allah angine alladzi fa inna riha monggo sak meneng angin mustakhar den reh itu ya nek cara anu direh iki iso diperintah mustakhar den perintah direh itu dikuasani. Musakhorun tenra itu ya dikuasa ake dan kuat apa ya sekarang ini tenra itu diperintah berhembus bina selama ini dalam langit wal adilan bumi wa ma'adinuhu utawi nggon metu ning reh iku pilati nang bumi asali sati kang telu sak bumi kang telu dia keluar dari bumi sak telu misal dia metumbuh sing di dalane dia berembus ke udara Azrauku telafal roh Bilwa miklan tiba-tiba kelawan huruf baru roh iku aslun jadi asal lirrihi kanguning lafal rih dilia iklannya Bayusa gharulan jentasir opo roh ala ruwaihatin ternyata se lafal ruwaihah Bejamuhu tawi jama'i lafal ruh iku arwahun biro-biro roh maknanya berduangin wariyahun lan riyah jama'i roh iso arwah iso riyah lafal rih asalnya roh rohun jadi rihun jadi tadir waihah nek di jama'i arwah atau riyah nah, kenapa roh itu nyawa itu juga dibahasakan dengan tembung roh itu ruhun ya nah, roh itu benar terus di Rasul Daud di universitas soal roh di dawuh Gusti Allah kulit ruhu min amri Rabbi wis pokoke roh itu dadi ake wong atau mau perkara atau barang itu urip lah jadi ini bentuknya lan sapi tute ya Gusti Allah wae sing pirsa
Subhanal ladzi maksudi Allah akhrajat finnari ku ing dalam Nerokol Sultan Hutawi Sultan Niku artine maknane pucuk pimpinan pemimpin ratu. Kenapa ini kini disebut ke Nas? Mereka panjang sebuah negara, negara, suci negara itu mesti duwe undang-undang. Nah ketika orang melanggar undang-undang maka akan mendapatkan pidana. Dan yang berkuasa untuk memasukkan pidana iku ya ratu nih, sultan. Nah, begini disebutnya soal binari sultan karena berhubungan ambil undang-undang ketika dilanggar maka dia akan mendapat pidana ning rokok. Walidari kalan koronan mengkono-mengkono binari sultanu layak judura menang li ahadin kangguni wong swiji minel makhlukina sama pira-pira makhluk apa ayu adiba nyekso sopo wong ahadan ing wong suci minal hayawanati sama pira-pira hewan binari kelawan geni mula gak oleh wong iku nyekso wong atau nyekso hewan ganti geni diobok. Biyen tak golek tinggi ning pondok sing ketika iku apa lantene iku papat iso diobongi mbek gedhe iku ora oleh terus makan lele beribut. Bila rayu orang ibu rayu atip, ibu aku cekai. Asal memang mesti pateni saya sebelah lah. Jo toko-toko cewek pokel-pokel pokel keninan kunyit sop. Budaya ni orang-orang barat atau orang-orang malah justru ketika saya urip langsung cemplungi wajah saya kemrocos dan itu penyiksaan dan itu sangat tidak boleh. Jadi kudu dipateni sila. Masuk kue mangan berdiri jam laku beberapa blokok. Subhanallah di majuti Allah atau zat fil arhamiku ing dalam pira-pira peranaan ilmu hutawi ilmu dia Allah atau Allah fala ya'lamu maka orang yang ngerti
ma ing perkara fil arham iku dalam pira-pira telanaan atau telanaan sapa illallah sapa Allah taala khalibur Allah, artinya orang yang tentang yang tahu, yang memahami, yang mengerti seluk-beluk rahim itu hanya Allah. Tapi saat ini ada orang meski dokter untuk berjumpa tengi tulai siapa untuk ada lalai apa beda ya kira min ya mungkin hanya niteni lanang itu, tapi sejauh hal-hal yang berkaitan dengan yang detail orang sebenarnya menyangkut masalah umur, rezeki, sing wis digawake mulai no kadungan. Jadi menungso iku mulai petang bulan ya ora salah. Iku wis di ono garise. Umure rezekine bejo cilokane. Iku wis ono ning kono. Cara wah kawan bayi cara Pak Kiai Sopo Jawa Timur mengaji ya. Jadi menungso iku bahan materiali iku banyune wong lanang karo banyune wong wadon dadene siji. Akhire dadi bocah. Iku watak wandune. Ya iku ndi sing dominan. Nek dominan pakne ya kaya pakne, nek dominan makne ya kaya makne. Nek ana bocah cerewet ya berarti dominan karena ada wah, itu sudah tersinggung ya kamu itu sih menengan ya bilang-bilang termasuk sih ini kiri menengan coba naik ngaji, ngaji malah mau dewe kalau naik kweta, kente, petita, petiti berarti dominan pakne beling, bener mata keranjang, nah ini mesti geminan panik. Subhanalladzi maha suci zat fil kubur ing dalam kubur apa kodoh uru keputusan ing Allah atau Allah fala falayaku mumuk orano sing mutusi man ing wong fil kuburin dalam kuburan bin nikmati kelawan nikmat dan nikmati lan sikso sopo illallahu kesebu Allah sing mutus wong ning kubur nikmat wong kubur uripe rekoso ning kono iku sing paling keputusan hanya Allah. Jadi ini kuburan itu ada yang kepenak, ada yang rekoso. Kadang anak itu nih, ngirim orang tua kok setahun bisa itu nih, menurut aku terlalu itu. Mpomone kue itu, urip nih moncon negara itu, dikirimi orang tua ngomong setahun bisa itu, kain-kain. Kudu nih, mendino orang kita biar di tengah Allah maghfirli wali wali dayan kamara bayani sohiro ninggone mujarob ninggone kumpulane kitab kumpulan mawalid mulut iku ninggone akhir ono dungo bilul walidin akhirnya dungo iku komplit ini. Ya paling ora ben pas sembahyang lah.
paling ngurak minimal menaiki agar bar maca Fatihah sak durunge amin lebih freely wali-wali daya. Berhubung ada dawuh Kanjeng Nabi laisal mayit laisal mayit illa kal gharibil mughafid apa piye aku ora lali aku makan kalau wong mati ku kejaba kaya wong kelelep sing kek tulung-tulung mula nganti Allah kiai gawe rang-rang saben malam Jum'ah ane kubur tekono ngomah perlu ngarep doa wajan Qur'an wajan sak kalimah namun ora dikirimi banjur Bali brebes mili Bali nang kuburan mangku tangan ketangi sana hati ini wong sing paling cedak ambek wong lak wong dua nih. Ini wong dua nulis gak ono anakku kok ora ketok kok ora tunggu ora teko kiriman mendino utamane malam Jumat mereka kan apa mereka ke malam Jumat itu diharapkan istajabu doa di jembat dari tunggu tunggu Sayyidul Ayam dan Abdul Ayam Lailatul Jumat ya kok seminggu-seminggu bisa kok ya orang menang mendino sebulan dindari kok rakyat tak lalu kiriman paket maksudnya paket malah biru wak wong dia tangan aku jenengi bodoh ngenes ibu gawe gambaran juga hati ben wong aja ngantek apa ini dunia ini wong wong lumrah wong umumnya wong iku ning dunia nalikane isih padha urip urung sempat gawe seneng wong tua mergo wong tua iku sejak mulai nang kandungan ngantek lahir gede wayah sekolah terus wayah rabi ngantek barabi iku sik dadi pikirane wong tua wae ketika anak wis rada penak wong tuane mati. Artinya apa? Sangat jarang anak nalikane isih urip iso gawe bungah karo wong tuwa. Terus kapan? Ya wis, ketika sakwise mati ya didongakake wae sing akeh. Wis tuwa dadi anak ngono yo. Malah babok ke Pak nih kadang babok lemah nih kon ngomong anak nih kok apa lagi gak bisa lah kadang-kadang malah kayak ini nopo mak bulan nih ngumpul jamu kerja nih ngumpul sakit nopo-nopo terus jadi nak buat nubur manci ni gila, tak nubur tenggelam ni kau sahaja. Udah, ya Allah. Wis banyak anak berfikir wong tua gentenan ngomong wong tua sing wis ra iso apa-apa malah disengkake. Nek mati pilih mati. Anak sih sedulur, nih saya ispo do mati nih. Berbetul itu kau berenah. Gus, nggak boleh. Mak ini sudah mulai tahun-tahun lalu sudah tak mau teng ngamben betul senapun. Nah terus kalau PP pun ini saja nih Gus Mati nih gelendang. Sambil kita mau ngawet cilik lu nih soal popot dikin dong kalau ngitu loro ditambah gitu tuh nggak kepanjang umur. Bosok saya kisah main Gus dua gentenan gitu nih ngomong mat kok malah itu nggak kikenek mati. Utak yang ini dia
aku pun kalau kamu mau berdekat butuh sana ponopo, depo biar sampai ni siapa po, kecewa itu tulang. Itu nak kaya ubat mati, itu nak kau kaget mati. Kalau tidak berani naik, alhamdulillah Gus pun pecah lo, bajingan tertinggal. Subhanallah di masjid rafa akangus geluhurati ngangkat Allah di asama ing langit biraili amatid lawan tanpa cagar. Insya Allah ngangkat langit tanpa tiang. Kama gua kaya oleh utawi sama iku margiun kena tinggali lana ke dunia kita. Kita lihat semua dua langit itu tidak ada tiang. Dicoba nek misalnya ada orang kewe iki mau kewe kuyotan. Wengi joko itu orang rapi-rapi jadi cakak langit. Subhanallah di masjid sidat wadu akan nyalahake sopa Allah di al-adai bumi basato gelar Allah di al-adai bumi alal ma'i ingatasi banyu hamadah moko muji fajamadah ya fajamadah moko atas opo adu. Gusti Allah nyalahake bumi ini banyunan. Tetapi kenapa akhirnya tanah ini menjadi keras? Ada jajar. Gue mikir orang, laut itu luweh obo timbangan bumi ini. Kira-kira hampir tiga. Kalau empat telang itu tiga per empat itu laut. Ini kok lemahnya orang aja. Itulah kuasa Allah. Nek delok lemah iku nesep bumi, nesep banyu. Ana udan ya mesti mletrek. Ya mlentong sak terus. Nyatane ya ora iki. Waya kisat-kisat. Subhanalladzi mausucidat la malja'ah. Orang nonggon ngumsi iku mojud ae lak di soma orang no pangrekso iku mojud wala manja lan orang nonggon selamat iku mojud ae lak makhlaso orang nonggon selamat iku mojud minhu saking siksani Allah ae min azabillah siksani Allah illa ilahi kecoba maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah di la malja'a wa la manja minhu illa ilaihi. Jadi kami umum orang nonggon ngungsi, orang nonggon selamat melayu songkok bencana, kejobo ngungsi ning kersane Gusti Allah. Nek bencana neng laut, mengungsi neng darat. Apa neng darat turan bencana? Umpama neng darat turan bencana, mengungsi neng laut. Apa neng laut turan bencana? Mula nek umpama neng ono susah, ono prihatin, ono bencana, ono balak, iku ngungsi neng ora neng titik, kejaba neng Gusti Allah. Ngatur kelumput akeh dosane nyuwun paringono wilujeng selamat sak keluargane
sak rombongane sak kancane Allahumma amin. Lho nalikane ono corona ora ono nggon slamet, ora ono nggon ngungsi mlayu saka bebadaning bebendu kaya ngono iku kejaba maring Allah. Iku sing paling kudu di perhatike. Ora mung perhatike sronone mbok ngopi obat, nganggo masker, ngatur jarak, nalikane kumpul karo wong akeh. Ora mung kuwi. Kuwi sak persen sing 99% iku ngungsi nang Gusti Allah. Subuhane aja nanti kadar mergo niku ono dawa kubur. Tunggu selamat. Aja lali tunggu pas sembahyang. Anak kali ngawiti wengi maghrib, yo selamat. Mergo wengi golek peteng. Iso ana ae wong sing jahat, mbok sapa sing jahat. Awake dhewe ora ngonan. Pemenah awake awan nek bengi turu. Sapa sing ngerti nek ana wong jahat wayah turu. Ngungsi nang Allah. Wayah awan. Arep ngawiti dina awan esok yo nyuwun pangreksa nang Gusti Allah. Sapa sing ngerti wayah wong melek, wayah wong jahat. Duh mergawe tetandang. Mulane ora ana wektu sing awake dhewe rumangsa aman kejaba ngungsi nang ngersane Gusti Allah. Ning perjalanan wiwit buka kendaraan bismillahirrahmanirrahim lancar terus. Allahumma antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Dengan ingin nyarengi kulo nang perjalanan ingin maringi selamat keluarga kulo sing teng griya. Allahumma inna a'udzubika min wa'sa'i safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalabi fil ahli wal mali wal walad. Mugi-mugi ya Allah nyuwun perjalanan kulo mboten manggih perkawis ingkang mboten kremenaken. Mangke kula wangsul dhateng keluarga kula, dhateng bodho kula paring ana ilajeng kapilih. Terus ora kita lunga sedhela. Mangan. Kula paritana piye? Piye rezeki nah piye? Mari aku minimal bismillahirrahmanirrahim lah. Karena mlebu WC ratunane Allah menat bika min khubuti wal khubait. Karena kau WC ya Allah. Alhamdulillah nanti anna ba'ana lade wa afani. Tidak ada waktu sengawa edewe aman kecuali untuk kanugrahane Allah. Ya perlu orang-orang liane Allah. Mulai nanti awal Dewi Mangkatan dan sembahyang ini masjid itu dirasa agi anda awal Dewi agi ditimbali Allah. Dikersaki Allah. Ditandang ke Allah. Mulai mung syukur ae ojo ngendel ke wah aku sregep jamaah, wah aku dadi kabur kabeh jamaah. Ya Allah, ngene iki yo kudu latihan. Nek ora latihan yo ngadek mati ra kelakon. Ana lemong rumangsane awake dhewe sak ngamale oke.
iritane oke ning akhirat karep-arep nakeh mek pangeran dadi upahane diganjarane wa qadimna ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Akhirnya orang ikhlas, orang berkuah Allah, orang rumah sana ini dia gelam ibadahiku, gelam imaniku, ya Allah sing mari. Anggone wong sing wis atine kenal mbek Gusti Allah, ora ono hal sing kudu di rasake ora penak ning jagat iki. Nek ono wong ora api ditungake muga-muga diparingi eling sadar. Nek ono wong api ditungake muga-muga istiqomah. Dadi yo penak wae. Orang nono hati ini rasa kemandil mek dunia wong. Ini dunia iku ya wong liwat ini dalam. Rasa gagah sing agak-agak. Wayang ini ya. Nah yo yo. Gagah dewasa iki kok. Anak ini wong juga dalam. Terus lagi TikTok gitu. Itu gak kira muka-muka dosa dan Allahumma syukuran nanggap dangdut, syukuran gombe perkara sing Gusti Allah ora seneng. Syukur cabuk boy. Bagaimana gue ini awet uang. Berarti tambah nih harus yang gue itu uang itu ngaplok lain. Atau namun ya plak. Nggak seneng gue. Wal makalah tu samina tu tawidahu penginduku kangkamping wadu wal isruna lan rong buluh iku an Ibni Abbasin. An Ibni Abbasin kata sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhu ma'anahu depannya saat temen Ibni Abbas sekolah was ngendika Ibni Abbas sekolah was dahulu sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yang mening dalam si cicino ngendikane ngendikane Kanjeng Rasul li iblisah maring iblis alaihi muga tetep larate ngatasi iblis laknatu tawi laknati Allah muga-muga didoake sang rahmati Allah iblis. Kan Nabi sedih wudhu ngendika karo iblis ngendikane ngene kam iku ana pira ahibba uka utai bila-bila kekasihmu min ummati sang umat ingsun ono pira simbuk senengi sang umatku. Kalau jawab iblis iblisu iblis ahibba i utai bila-bila kekasih ingsun iku asyaratu nafarin ono 10 pantan sing kula remeni, sing kula remeni umat panjenengan enten sedoso kelompok atau rombongan. Awaluhum taikawitane asyara iku al-imamu pemimpin al-jairu
kang lacut al-zalimu tegesi kang zalim. Liru'iyatihi maring rakyate imam sing zalim kali rakyat niku sing kula seneng. Mulai ada pemimpin kok zalim artinya gawe rekoso gawe gampangane kepenak ide ancik-ancik karo rakyat mikir mengawake dhewe ora mikir rakyat ngepenake awake dhewe gak mikir kepentingane rakyat iku jenenge al-imamul jair mbok lurah mbok bupati mbok gubernur mbok presiden selama gawe sengsarane rakyat iku dhewe dadi kanca kesenengane iblis ibu ngawake dhewe gak aja ngukumi okae okae awake dhewe wae nek dadi pemimpin ngati-ati aja nganti dadi wong pemimpin sing lanjut bab nek kowe ngundur okae lanjut iya nek ora aku malah dihukumke dianggap pencemaran nama baik, membunuh karakter, gue malah mlebu hukuman. Jadi iki kok kanggo awake dhewe ora kanggo maca wong liya. Nek awake dhewe dipimpine umpamane misal awake dhewe iku ora dadi bupati, ora dadi gubernur. Nek ora dadi kepala rumah tangga, semono gojo nganti gawe sing sarane keluarga. Kalau sudah musabah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, man tasawwur kita andung akeman lizalimin, maring wong sing wis ketok kedolimani, bil bakai kelawan langgeng, pakot ahabba mongko temen seneng sopoman, ayuk so, den maksiati, den durakani sopo Allah Gusti Allah fi ardihi. Ing dalam bumi ini Allah. Ini ada orang pemimpin dolim. Itu tidak moga-moga jadi pemimpin meneh. Sementara dia ketok nek dolim. Itu tidak moga-moga langgeng panjang umur. Nek jadi pemimpin langgeng. Berdoai awakmu, tunggu muga-muga Gusti Allah dimaksiati ning jagate. Mulane hati-hati, tunggu ke pemimpin itu bahaya. Saya ambil pintu ngane, ya Allah, mugi-mugi negara niki makin dipimpin kali. Pemimpin sing adil sing sae Allahumma amin. Wal mutakabbiru nomor loro wong sing dadi kancane iblis iku wong sing kemetak kemati kemlungkung gumedi. Artinya wong sing ngerasa awake dhewe gedhe. Awake dhewe wong sing sak dhuwure wong akeh. Rubiyat diriwayatake sapa anu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala sedaya kanjeng Rasul. Yuksarul mutakabbiruna yaumal qiyamati amsalan turiyah. Fi suwari rijali yaksagumul dullu min kulli makanin yusakuna ila sijni jahannam yusamma bulus bulusa yusqawna min usarati ahlinna
yusaru bakal den giring ning ora-ora masak sapa almutakab biruna wong-wong sing gemedhe wong sing rumangsa awake dhuwur gedhe wong sing rumangsa awake derajat dheweke luhur yaumal kiamat ing dalem besok dinane kiamat amsal lan zarri dari bodhone amsal adz-dzarri kale madani semut budak semut cili yang mereka enak ya. Cili tapi memang budak berasa biswar rijali dirupake ing dalam bentuke wong lanang yang syahum nung kepihum ing rijal atau mutakabirun hum ing mutakabirun opo adullu ino minggu lima kali saben-saben bangunan jadi wong-wong sekemati sesuning dino kiamat iku dadi cili sak semut dirupake kaya dene bentuke wong lanang sing ino itu yang sangat rendah gambarane kaon wajinil ning tinggon yusakuna den kiring sapa mutakabbir takabbir ila sijni jahannam maring bui tahanan hukuman gen hukuman neraka jahannam yusama kang den sebut apa si jenuh janab den arani bulusa bulus yuskauna den umbeni sopa mutakabirun min usorati ahli nari songko nah nanah wu'e ahli rokok sing diombe iku karang wong ning neraka iku kelagar geni akhirnya tukul nanah sing campur getih kae lah kuwi umben-umbene wong kemaki lawan nanti sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi Imam Tirmidzi atau wa Tirmidzi Imam Tirmidzi wal ghaniyu iki kancane setan sing nomor 4 telu. Wal ghaniyu lan wong sugih. Alladzi kan la yubali ora merduli alladzi min aina yaksibu. Saka ndi? Yaksibu golek. Atau merkoleh atau ngasilake alladzi almalai bodoh. Wong sing mbut gawe gak mikir halal apa haram. Wis pokok
kowe anggere ngasilke dhuwit ngono ae. Ora mikir aku teh halal, aku teh haram ngono. Wa fima dalan dalem apa yunfiku nafakake sapa anggati. Wong sugih sing gak mikir begawe iki halal apa haram. Ambek nek wis di duit ora mikir iki tak tanjakake iki misale gawe apa ku haram apa ora. Halal apa ora. Wis pokoke nyanyoh tapi nyanyoh ora mikir. Sing dijoi halal apa haram. Wal alimu nomor papat. Wong alim alladzi kang saddaqo bener ki alladzi al amira ing penguasa ala daurihi ala jaurihi ing asase kedolimane amir wis ngerti nek perbuatan atau apa ya tingkai pemimpine iku zolim tapi engge beten apa-apa sae dadi takoni arak ni haram bae nggih rodok halal. Jadi kalau kita tahu bahwa itu tidak benar ya kita harus berkata buat betapapun pahit akhirnya. Jenengane kulil haqqo walau kana murru, katakan apa yang benar sekalipun itu sakit akhirnya. Iku ana carane ya, ora kok terus kowe nggo podium, terus kowe ngonek-ngonekke presiden, ngonek-ngonek itu dak betul itu. Ngonek-ngonekke bupati, ngonek-ngonekke gubernur itu dak benar. Itu bukan mengingatkan namanya. Nyala elek. Dan itu dak boleh. Parani ngomai kandake. Soal ora ditompo ora urusanku. Dengan cara-cara yang sekarang ada ya, misalnya ada demo mengerahkan massa besar, lalu ning kono mulai ngonek-ngonek ke wong, ngelek-ngelek ke pemin, ngelek-ngelek pemin, itu tidak benar. Cara ngelek ke ngilek ke wong gak ngono. Dihitungnya ini umpamanya awakmu sing dadi pemimpin terus gue dielek-elek wong ning dalan rasane piye? Tidak nyeleki ada cara nih, ada prosedur. Mulani udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'idhatil hasanah. Jadi wong nek nyeleki wong aja mbok mikir kudu manut. Nek koyo ngono ora dadi. Ma anta bimusaitir. Innama anta mudzakkir. Gusti rasa di dawuh Gusti Allah, kowe iki mung ngeleki. Ora tak kon kuasani. Yo ngeleki lah. Kaya wong ngeleki mbamane kan.
Lah dirungi sampean kok ana ireng-ireng po angus po. Ngono iki. Ora mesti lele. Wong ora guna bagus-bagus ireng-ireng. Ora moral. Nah, inilah yang sekarang menjadi budaya. Miliki pemimpin organisasi dengan cara-cara yang tidak hikmah menurut saya. Ini bukan berarti akan menyadarkan orang yang tambah lemungsuan. Dan itulah yang dikendaki setan, supaya bercerai-berai, persatuan tidak lagi utuh. Mulakan Nabi dawuh, man ro'a minkum mungkaron. Kalau kita memang melihat dengan mata kepala kita ada sebuah kemungkaran, fal yughayyirhu biyati. Maka kalau bisa kita harus berusaha untuk merubah itu dengan kekuatan kita, kekuasaan. Misalnya dengan aku jadi bupati, sudah merajalela warung remang-remang yang terindikasi melakukan perbuatan yang melanggar norma dan agama. Ngegawi perda untuk pelarangan itu. Ijo dong. Wa illa nek koyo ngono gak iso. Fali wajir rupiah bilisane. Dilek ke. Eh kang, coba yang ngono ke api itu. Ngono rasanya saya gak mampu. Fabi kolbi. Tidup. Nggak. Ya Allah. Mungkin-mungkin yang ini kau sadar. Allahumma. Kau ngelek ke uang itu kadang-kadang. Jadi bumerang loh. Ini di toko. Bondro. Kang. Ini. Kita ini deh. Jauh gedung rokok pie malah keluarin. Ya wes itu nggak kayak. Pengi bayang rolek kangen. Ya Allah, kalau kada toko. Seremen yang tambah cintra kami tiang sana. Ya Allah, nyuwun mungkin kita terus tiang soleh. Allahumma, saya suka makan ngaji. Ono wali iku nek cara predikat titel iku wali abdal, wali abdal. Wali abdal itu ono sing ngendika jumlah 70. Ono sing ngendika 40. Wali abdal iku kesibukane dungoi, dungak keseng ngapi kagum mati, ngiter, ninti-ninti. Nah, untuk dahung ini, innama syaral abdalu abdala. Wali abdal, ngandek dadi wali abdal itu alasan itu, dalane apa? Lali kasrati sholah, walali kasrati sholah, orang mergo akeh te wilangan rekaan sholate, orang mergo akeh wilangan dino posoni. Walakin li salamati sudur, mergo atine iku bersih, ora tau mangkel, ora tau nek-nek, ora tau bededeg mbek wong. Anane mung do ngake. Dadi ana wong sing kelakuane bedeg welek yo biasa itu kan nek iso dilek nek jane jangan ngono iki ning ora mbek ora bekas ning ati iku tuh mung dugake apik karo menungso gek sing ora Islam yo temu muga-muga wong kok pintere kaya ngene kok ya ora iman muga-muga kudu dalam iman Allahumma amin.
inna masyaratil adalu adal la likasrati salah wala likasrati semalakin li salamati sujud. Jadi yang nenek potonganmu mesti saya berdedek ke ini cakoy ono kok wuuuh sambil gelap mutiara pangan nasu kan mutiara kok di pangan nasu rubiah terima tak kesopan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ala uskawu kanin rasul man afta bi ghairi ilmin la'antuhu la'anadhu la'anadhu malaikatu sama'i wal'ad man utawi sopa wa mu'aftah awe fatwa sopa man tapi bi ghairi ilmin kelantanung ilmu sing bener la'anad mengkong laknati tegesi nyuhun ke aduh rahmat sang hormati Allah hu'ing man sopa malaikatu sama'alaikat langit wal'adilan malaikat singing bumi rahmati sopa Ibnu Asakir. Ibnu Asakir wong orang ngerti ditakoni terus ngarah iki hukume piye yo kira-kira yo ora apa-apa kira-kira yo apa aku kok nemu ora tau nemu kowe goblok menek koyo ngene iki wong do seneng berlomba-lomba duwe cita-cita kepengin dadi wong alim. Mung yang mendasari itu bukan karena ingin menyelamatkan umat dari kebodohan. Tapi wong alim gamane Pak Yai iku biasane dihormati wong. Dadi mung kepengin sesuk anakku sesok aku dihormati wong. Ketika dek nene ditakoni sementara dek urung tau nanggung pelajaran kuwi mesti ngarang. Mula jaman saiki akeh digelar ning dindi no pengajian ning televisi malah duwe televisi dhewe. Gelar pengajian dhewe nekake wong pirang-pirang dipidatoni dhewe. Mula saiki sing cerdas zaman saiki ku akeh wong pinter tetapi mangane manipulatif orang yang sering memanipulasi agama. Mula awakku kudu cerdas iki wong iku genah agak ora ketak potongane plek kiai omongane gaya ni apa mana sih? Janda panas kiai, yoek ekeh lah kiai. Kiai kok ngono tu? Tapi saya gila ni sih. Kiai kok potongan ni kok ngono tu? Jadi utakmu wes mah wes lebur tu. Ini mau dapurmu ibi masa ni. Betul apa rasa tu? Ambo, sing digawe ugeman wong saiki ku opo? Angger wong iso dalil ora ketang nek maknane ora bener. Awakmu awake dhewe ora ngerti bener apa ora wancane ora padha ra tau ngaji. Mulane aku nek ngarani jaman saiki ku ihdina siratal mustaqim iku gak temenanan sehingga ketemune karo yai karo wong-wong guru sing es perkatroan kaya ngilmu-ngilmu sing ditulis Mbah Nawawi ning kitab iki ngene iki wis jarang diwulangke
Wis ngomongi pinter, ngalor ngidul, guyok ke potongane kaya guaya kae. Laris. Wis ya. Minimal, minimal ya, minimal. Nah, awake dhewe pengen ngrungokke fatwa atau dawuh atau mau idah ya golek wong NU lah iki minimal senajan ora kabeh wong NU ketah yo akeh wong NU sing ora ndang nang pira tapi minimal Sabang zaman saya itu organisasi keagamaan itu belas. Wis gak nganggo agama. Anane mung gawe golek kaya ning kono anane ngolo-ngolo. Ning kono mung ning karene apa saingan, delalah kaya lagu saingan. Ana wis menang saya. Rumah sana wis bener, menang ora kudu bener. Fir'aun iku menang terus ora kudu bener. Coba nalika ana pedhok karo Nabi Musa. Terus sing menang iki pilihan ketua umum. Ora mesti nek menang bener. Zaman perang Uhud pasukan Kanjeng Nabi sahabat kalah ora berarti sing menang sing bener. Jadi bener al-haqqu mulane ana doa Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibah. Ya Allah kula nyuwun mugi kula saged ngrasakaken nek leres niku leres. Kula nyuwun mugi warzuqna tibah. Kula nyuwun mugi kula saged ikuti datang kelelasan kalau mau. Wa arinal batila batila nyuwun gusti menawi wonten perkawis ingkang salepat nggih kula kraos lepat ngraosaken nek niku lepat kula nyuwun mugi saged tebih saking kelepatan wajuk tertina apa sehingga memang sulitnya mencari membedakan benar dan salah di situasi yang memang sudah carut marut. Sehingga itu api bulannya orang genah. Sehingga kadang-kadangnya orang api ya malah genah. Ning dalan penolong pelaku dan hutan. Nah iya ya. Wis gak payungan orang matolan krimis. Wong iwe sepuh. Pelaku tutan. Belum sarapan. Uwis bikin ekbat itu mas nopo mbah. Matur nuwun muga-muga pengiran paling kecepatan di awal sehat mbah. Alhamdulillah. Kok iya nopo api kok iya gini. Mending dalam yang mulik kiai. Kiai takoni sehat mbah kiai sehat orang tak usah bu paling merawe gulung mobil takon takon kerasa ni kau berlaku ya zaman saya kira agak uang sing nyolong ni Indomaret ni wong yang kudu nak kudu
kagungan kaya sing nganggo cadar ya lho. Malah ra ketara to. Bulane nyorong. Watajiru nama piro itu bombok rombongane wong sing disenengi setan pedagang Al-Kho'inu kang cidru filmik yaling dalam takeran awil mizan yato timbangan awpi huayri dalik yang terliane menggono-menggono mikyalan mizan status padahal nggih 70. Orang-orangnya dodol dhelit dicampuri jagung. Nek ora krikil. Dadi timbangane iku abot, tapi krikil. Kadang jagung. Iki juga termasuk at-tajir al-kha'il. Utawa wong dagang mbopo ora dikandhake celane. Dodol sepeda motor wis tau nabrak kowe ra kondo to iki biyen wis tau nabrak no kan wis remuk kae iku tak dadani akhire kedut gergel akhire ora mbok kandake nah gak tenan yo sik ora mung piye ya ta wis aku pokoke dodol kuwi ora mung piye padahal ana celane ning ora dikandake. Misalnya ada kotoran yang memang angel dikumbah ini sebabnya dodol klambi ngelakuin dulu mulai dilihat, kok mau ini? Alah, mulai kumbang lah, harusnya saya juga saja kumbang wal muktakil ya uang sing nimbun biaya syariah gamel tuku sopo wong alkuta ing bahan makan pokok. Bahan makan pokok ini bahan makan kekuatan ini beras, gandum. Apa menaik? Wamalan perkorot yuk inukan nulungi, tapi nek tak man nulungi lucu. Misalnya, bamalan perkara yuk inukan nulungi apa malah nyata sekut kalah mikoyo dini daging. Maksudnya bi perkara sing dadake nulungi ki nulungi apa
nulungi jadi nak buat pangan ni. Kau nak pangan segodok kan kalau dia. Lu kan nulungin, kan bantu, enak. Apa malah nyata sikut kalah mikro jening daging ini. Saya kira makanya bisa daging lah. Bu ayam, bu bebek. Bakal golain dalam waktu ini larang. Jadi wayah larang aja diborong, memborong daging, borong apa. Pagi sumongko nyimpen sopo tajir huing kut wamayu inu aleh li li api awal supaya bisa adol sopo tajir huing kut wamayu inu aleh bi adolah kelawan luhi larang mindalika sungguh mengkono-mengkono waktu golek ing dalam waktu nelarang rego harga-harga naik itu anglam dari semukan mau nolak ya nolak waktu tidak dihajatin nanti dalam waktu ne banget butuh uang ilahi maringkut we begitu ada sudah ada indikasi nek beras nek muda langsung gue borong beras kembang-kembangnya ditumbuh nih gue nih gudang daging nih gue nih freezer wah ya butuh udah butuh daging kabe nek beras tau rau ngagak jaga pitra akhirnya ben gue iso mbedol ketika wis ning pasar wis ora ono betul tapi luwih larang dengan harga pasar. Nah, itu dimaksudkan dari setan. Kalau lawas dawuh sapa Nabi kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man tasapa ita karo nimbun man to'aman ing panganan maksudnya panganan sing panganan bahan pokok ya ora kok ndur intel-intel, Joko ngorah lah. Arba ini dalam mongso petanggulah pada yang mandina ini fakot barian mongso teman lebaran man minallah isyaka ditulungi Allah wa barian lan lebaran sapa Allah Gusti Allah min husaka man uang nimbun pangan bahan pangan mau pokok kok kita pita kira-kira petang puluh dino ngantai uang ake uang dua kali kan dia bebas artinya tidak lagi menjadi tanggungan Allah dan Allah pun menyatakan bebas dari dia wis kono artinya cul-culan lah wis membusuk, menyungsep, memutihar, bergilap, terus merah ditulungi kemarin. Maka Allah jawab sopakan Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam
man sabangi takaron nimbun man alal muslimina ing atase wong-wong Islam tu'amahum ing bahan makanane muslimin doroba monggo bakal dadekake hu ing man doroba paring pidono hu ing man sapa Allah Gusti Allah bil judami kelawan loro kusta wal apa man wal iflas lan bangkrut wong di tengah-tengah kaum muslimin dia menimbun makanan sehingga banyak orang-orang Islam yang kelaparan, tidak bisa makan, dia akan dipukul oleh Allah dengan sakit, kusta, dan bangkrut dagangannya. Wazani lan wong sing zina. Rupiah terlibat dari sopan dengan Nabi Muhammad SAW. Iku harus dilakukan Nabi. Wazani termasuk kandangnya setan ini. Dilakukan Nabi Iyakum. Kedono siro wazina sataning perzinahan. Fa'in nafi mengustad menikui ing dalam zino. Arba'a khisalin. Papa bira-bira pekerti. Yuzhibu ngilangake Allah atau zina ya. Yuzhibu ngilangake apa zina al-baha'ah baha'iku seri-seri minal wajhi soko wajah wayak ba'u lan megat apa jino arizko ing lancaring rezeki tiba-tiba akan terjadi bencana dan akhirnya habis semua. Contohnya misalnya terus belum begitu oke ujuk-ujuk ada tanah longsor nguruki omah saisine tak wa yuskhitu lan mendoake apa jinna ar-rahmana ing Gusti Allah sing Maha Rastasi wa yastaujibu lan netepake apa jinna al-khuluda ing langgar langgeng finari nang neraka ruwan yang disebut tobroni non tobroni wong melakukan perzinahan dan tidak mau tobat nyuran-nyuran ngaturo akan terjadi empat situasi keadaan wajah tidak lagi berseri-seri pucat rezeki ini wis gak lancar maneh mboten dong ini kula kata yang itu sobo ning komplek malah rezeki ini lancar man yo grup mbok kapan dadak di Gusti Allah beduh dan dadak akhirnya ngerokoknya langgeng itu nenek gak gelap dobat lo ya nenek dobat ya insya Allah nenek di Ngapura ya insya Allah di suaraku Allah amin wa'akilur riba wong sing gelem mangan barang ribu wong mangan barang hasil dari ribu warata wustu mekoh fil hadis dalam hadis sopo inna akilan riba yu'adzabu min hini yamutu ila yawmil kiamati bisabahati fi bahrin ahmaro mitla dami
wa annahu yalqabu atau yulqabu nah kila riba sak temene wong sing gelem mangan riba, pangan riba riba iku yu azabu. Bakal den siksa sapa akil riba menihini yamutu. Mulai awet mongsone mati akil riba ila yaumil kiamati temeko kiamat. Siksane bisa bahati kelawan ngelangi. Bibah rening dalam segoro marokan apa misrat dami madani halimat dari ketik wa anahu dan saat temening akil riba apa mak
tidak mau coba ini ini. Wa anna lansak temeni akilu riba iku yul komu. Dan jejeli sopo akilu riba akhir jalan tak ing waktu cangkeme jejeli waktu karena ngelangi ambek cangkeme di jejeli waktu kulama alkoma atau urukoma nalikane wis den jejeli sapa akil riba ajaran ing watu sabaha moko nglangi sapa si akil riba bi kelawan hajaran tuma adan li bali meneh sapa akil riba fangiron hale wong kang buka mangap akhir fahu ing cangkeme akhir riba fayal komu atau fayul komu ya kena monggo den jejeli watu meneh sapa si akhir akhir ing watu kang meneh maka telah mengkono sak banjure ilal bakti tumekot dino kiamat tumekot dina ning dintangi ake sama kubur wakala ketika sopo kota ada inna akilan riba sak temene wong sing gelenangan barang riba yub asu dintangi ake kubur sama kubur sopo asu riba yaumal kiamat ting dalam besok dina kiamat majnunan hale dadi wong edan. Jadi wong akil riba sesuk mulai mati ning kubur iku kaya dene dhewe iku dirupa disiksa dening Allah nglangi ning segara getih karo cangkemmu dijejeli waktu balik meneh engko dijejeli meneh waktu liane terus ngantek sesok tangi sama kubur. Nah, alhamdulillah. Buka-buka wa edi selamat. Amin. Ya Allah, kalau kamu sing wis biyen tahu di kocok al-amal itu tukure sangko panah ketika panganannya halal, maka yang tumbuh amalnya akan amal yang soleh. Ketika panganannya gak soleh, gak halal, ya sing dukul amal sing ora soleh. Semoga wa idhi dibaringi selamat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, kula nyuwun gesang mulya, kula nyuwun bijang manggenten suwarga. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, nyuwun selamat kula niki. Ten suwarga kula nderek Kanjeng Nabi. Ya Allah, ya Rahman, ya bilang-bilang terusan insyaallah sesudah mekat tadi.